Apa selira murak rasa ketok ya ora krasa kok ya mong sakmene kok Mas. Mosok keri-keriune ya ora krasa iki. Iki bawa ku ki curhate ning ati ngono lho. Oh curhate ning ati lah mbok. Ora kok tak tokke krasa porane. Tekon aku opo kowe ora krasa ketok ya ora krasa. Lowong satenane aku setia ngateni suwung trone apa mbok disawang ngono lho Mas, nyawang ngono lho Mas. Wes aku tak sawang. Nyawange ngene. Nah, ngono. Aja ndangak, engko ndak kelebon cecak. Ayo rada ndeblok. Nah. Rasa. Karepe rasa kangen. Mbok yo sing mesra to. Iya mesra, mesra. Sing mesra to Mas. Iya Mbak, iki wayah udan iki bawane iki tekan kata-kata rasa kangen. Dadi nek aku madhep kene ne rasa senut-senut. Dadi ora rasa kangen. Iki gandrung lho Mas. Mbok gandrung mbok rodok rene lho Mas. Kowe iki ngetheke rame opo suwe ra kambon opo piye bocah iki? Nginah ngene ae. Ora, aku ki sayang banget lho karo kowe mbok rodok rene to. Rasa kangen. Aja ndangak-ndangak to. Tak empat drone kalbu. Tekan ngerti malah dredek. Ora apa-apa. Kowe iki anggar ngerti ngono kuwi mari horeg. Muga bisa dadi tamba. Tembang kangen iki apa syukur mati ra kowe Mas nek kok halo urip kok ora kualat ketok mulane aja aja jenengan ki aja mikir-mikir nek rok karo isine mau lah ngapa to lah dadi kepiah to ya ora iki mik mbok cekel malih mati ya sinyalmu bluk kok to mulane kowe ngetek kene ra nek wong nyang sak bahagiamu lah ayo tembang kangen katraken semoga DKR Terima kasih.
aja neko-neko. Sore sampai penak-penak diangkat neng dhuwur iki panjenengane nggih Pak Lurah. Jenengan ki neng kene ditanggap kok nyeneng-nyenengke wong kene. Lah kok malah delikan nang isor meja. Ora kok delikan kahanane yo ngene kok nang isor. Lah yo kan sing wingking yo ora ketok nek ngeten iki pun ketinggal ta, Pak? Nggih, jenengan. Lah nek aku malah repot. Lho, arep salaman. Ya salamane tangan, tangan. Gak, aslinya gue karena aku penasaran kok. Tenan, tenan, nek gue tenan loh mas. Perasa aku kok. Gue ini cah cilik kok bisa gawe cilian tau mas. Anakmu menang-menang kok ya wis loro. Meh mbak, meh. Kayak dudu anakmu. Anakku, anakku. Gue aja nyepelek, kayak gini prakteknya popi ayo. Mas aku kok ngenteng ke aku. Jenengan ngomong apa? Prakteknya. Ayo mas. Malah ngetek kan gue ya. Sampun matur nuwun. Matur nuwun piye? Kahananku iki lho. Piye? Didoke sik. Jenenge nek wong lanang jantan mosok mudhun kaya ngene kaya dadakan ngedonke. Anjloko. Mbah ku ya kok. Ini tak gendong kene. Mama aku. Ya tak gendong. Tuntune. Ora, tak gendong. Ora yang mbok gendong. Madhep rene to. Lek son aku dukno sik. Tanggung jawab. Kowe iki digendong penyanyi ayu kok ora gelem goblokmu kowe. Pake wo. Lah ngopo? Kowe gawane Pak Lurah. Mosok kon ngrahap ingsun. Mburi, mburi, nang mburi. Ayo mburi tak gendong mburi. Ora wis tak rono. Wis tak lungguh ae, lungguh. Ora dituntun. Ora usah ben. Ben sewengi utuh nang kene terus.